Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wala quwwata wala quwwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amadana fi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi fid dharaini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iya bin tafa'ulun min ifta'al wal ainu wawun salimat walam tu'al. Wa iya bin lan lamun pertelo opo tafa'ulun makna tafa'ul tegese makna musyarakah. Minifta'al sangking kang anut mandine wazane lafat ifta'ala wal ainu kali utawi ain fi'ili iku wawun rupa huruf wawu. Salimat mongko selamat opo huruf wawu. Walam tu'alla lan ora diiklali opo huruf wawu. Ida kana ing dalem nalikane ana apa ifta'ala wazani lafat ifta'ala iku mu'talal aini kang mu'tal ain fi'ili. Fakakkuhu mongko utawi hakke wazani lafat ifta'ala iku ang tubdala yento diganti opo ainuhu ain fi'ile wazani lafat ifta'ala diganti alifan ing huruf alif. Naku iktada umpamane lafat iktada maknane biasaake sapa wong, kulino sapa wong. Wartada lan lafat irtada maknane nganggo selindang sapa wong, nganggo baju luar sapa wong. Litakarukiha krana nyandang karo kate ainuhu wang fitakima lan dadi kawaca fatkai huruf qoblaha kang ing dalem sadurunge ainuhu. Fa'in abana mongko lamun mertelaake opo ifta'ala wazani lafat ifta'ala makna tafa'ulin ing maknani tafa'ul musyarakah. Maksudnya tafa'ul itu makna musyarakah. Wawa utawi makna tafa'ul iku al istiraku makna musyarakah fil fa'iliyati ing dalem kang bangsa fa'il wal maf'uliyati lan kang bangsa maf'ul. Kumila dipadhaake apa wazani lafat ifta'ala alaihi ing atase makna tafa'ul fit taskiki ing dalem kawaca taskeh. Ingkana lamun ono apa wazani lafat ifta'ala iku wawiyan kang bangsa wawu ain fi'ili. Naku istawaru umpamane lafat istawaru maknane istawaru padha musyawarah sapa kaum. Fa ing kanat mongko lamun ono apa al ainu ain fi'ili iku ya'an rupa huruf ya wajaba mongko wajib apa i'laluha i'lale ainuhu. Naku ibta'u umpamane lapat ibta'u padha adol sapa kaum. Ibta'u padha jual beli sapa kaum. Wastafu lan lapat istafu maknane padha bacuk-bacukan sapa kaum kelawan pira-pira pedang. Ai tegese tadorobu
padha pukul-pukulan sapa kaum bisuyufi kelawan pira-pira pedang. Wa in likarfaini dal ilalus tukik sukika awalun wa aksun kot yakik. Wa inis tukik lan lamun amre di hakake apa ndal iklalu iki iklal likarfaini maring kurup loro kang muktal sukika mongko diwaca taske apa awalun kurup ilat kang awal wa aksun utawi sebalike iku kot yakik terkadang nyoto apa aksun ida kana ing dalem nalikane ana iku fi kalimatin ing dalem kalimat siji apa karfa ilatin kuruf ilat loro kulu wakidin utawi saben-saben salah sijine iku mutakarikun kurup kang nyandang karukat maftukun kang diwaca fatkah apa makuruf kublahu kang ing dalem sadurunge kulu wakid lam yajus mongko ora wenang apa iklaluha iklale karfa ilatin ma'an kali bebarengan li alla yatawalla supaya yen to ora nuli-nuli fi kalimatin ing dalem kalimat wakidatin kang siji apa iklalani apa iklal loro fayajibu mongko wajib apa iklalu akadi hima ngiklali salah sijine karfa ilatin wataskikul akori lan maca taskei kurup kang meneh wal akaku utawi kang luwe ngekaki min huma sangking karfa ilatin bil iklali kelawan iklal iku asani kurup kang kaping pindho kurup kang kaping loro nakwu al-kayah umpamane lapat al-kayah maknane isin atau malu diartekno hujan ya kena ya al-kayah wal hawa lan lapat hawa maknane demen atau hawa nafsu wal aslu utawi asali lapat al-kaya lan lapat al-hawa iku kayayun iku lapat kayayun maknane isin wa hawayun lan lapat hawayun maknane demen atau hawa nafsu fawujida mongko ditemu fi kulin ing dalem saben-saben salah sijine minal aini saking ain fiile wala milan lam fiile apa sababul iklali sebabe iklal faumila mongko dilakokake apa bihi iklal filami ing dalem lam fiile waqdaha kali sijine lam li kauniha krana anane lam fiil iku turufan iku akhire kalimat wal atrofu utawi pira-pira akhire kalimat iku makalut takliri panggonane ngerubah wasadalan nrecel apa iklalul aini ngiklali ain fiile wataski kulami lan nyukeake lam fiile nakwu goyatin umpamane lapat goyatin maknane katok wa ainuma akhirohu qad zida ma yakusul isma wajibun ayas lama wa ainuma utawi ain fiile isim qad zida teman-teman ditambahake apa makuruf yakusu kang nertentoni apa mah al isma ing isim akhirohu ing dalem akhire mah iku wajibun kang wajib
Apa ayyaslama yento selamet apa ain. Ida kana ing dalem nalikane ana apa ainul kalimati ain fi'il kalimat iku wawan rupa huruf wawu mutakarikatan kang nyandang karukat maftukatan kang diwaca fatkah apa makuruf qoblaha kang ing dalem sadurunge huruf wawu awyaan utawa iku huruf ya mutakarikatan kang nyandang karukat awyaan utawa iku rupa huruf ya mutakarikatan kang nyandang karukat maftukan kang diwaca fatkah apa mah huruf qoblaha kang ing dalem sadurunge ya wa kanalan ana iku fi akhiriha ing dalem akhire kalimat apa ziyadatun huruf tambahan takusu kang nertentoni apa ziyadatun takusu kang khusus apa ziyadatun al isma ing isim lam yajus mongko ora wenang apa kolbuha ganti ain alifan ing huruf alif bal yajibu balik wajib apa taskikuha nyukeake ain wadalika utawi mengkono ida kana ainul kalimati wawan iku nakwu jawalanin umpamane lapat jawalanin maknane mubeng-mubeng atau mundar mandir keliling. Jawalanin maknane mubeng-mubeng atau keliling atau mundar mandir. Wahayamanin lan lapat hayamanin maknane bingung wasadalan nerecel opo mahanin opo lapat mahanin maknane banyu loro air dua atau banyu loro wadaroni lan lapat daroni maknane oma loro wa qobla ba'lif miman nunna ida kana musakanan kaman batam bidah wa qobla ba lan ing dalem sadurunge huruf ba iklip gantiya sapa sira miman ing huruf mim ganti annuna ing huruf nun ida kana ing dalem nalikane ana apa huruf nun iku musakanan kang diwaca sukun apa huruf nun kamam batam bidah kaya lafat man batam bidah man utawi wong batta kang megot atau kang mutus sapa man iku imbida buang temen sapa sira ing eman lama kana ing dalem semangsane ana apa annutku ngucapake binuni kelawan nun asakinati kang mati qoblal ba'i ing dalem sadurunge huruf ba iku dadi kobare kana ya iku asiron iku angel wajaba mongko wajib apa kolbununi ganti huruf nun ganti miman ing huruf mim wala farqolan ora ana beda iku maujud fidalika ing dalem mengkono wajaba kolbununi miman bainal muttasilati ing dalem antarane huruf nun kang tetemu wal munfasilati
lan ing dalem huruf nun kang kepisah. Faya jema'u lan ngumpulake huma ing bainal mutasilati wal munfasilati. Apa qauluhu pengucape Kiai Musonef rupane mambat tambida. Man utawi sapane wong bata kang megot kang mutus sapa man iku imbida buango temen sapa sira ing eman. Ai tegese man kutu aka. Man utawi sapane wong kutu kang medhot sapa man ka ing sira. Faalki mongko iku buango sapa sira hi ing man. Anbalika sangking ati sira. Wat rok lan buango sapa sira hu ing eman. Wa alifun bida utawi alife lapat imbida iku mubdalatun kang diganti minuni taukid disangking nun taukid al khafifati kang dientingake. Wabillahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.